Niken salintri ben jumeneng sing dianti-anti para penonton. Nggih. Aja ninggal aku trimo bonceng. Selamat malam, Nduk Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Om Niken. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Niken. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima Nduk. kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Nggih. Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? Ya sak anake ra mbiyen lah nek iki ya sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki yo iki. Sekolah sing pinter nggih, Duk Cahayu. Inggih Om Niken Muga-muga pangesune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sok ben dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Duk ya. Iya, dianestesi. Heeh. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Ra apa-apa nek sing ngotopsi niken aku ra apa-apa tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Wegit. Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rada ndledek rene lho Mas kene. Kok rada ndelet. Kok iso rada ndletek iki lho. Lah, piye kene Ya kono ngomong ya? sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Iget, Dalam, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Miget? Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehat ya. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Oh. Ya. Eleh andane mau nek ndik cilik anake saiki sak anane. Sinden-sinden do serik ketek tuwek, Pak, tuwek eling. Iki yo anakku. Berno to ya. Iya, anggap wae iki bapakku ngono lho Pak Iget ki. Ya, anggap ae bapakmu. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuane lho apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Age awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane, Ken? Nih. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho Ya, ngono kuwi. jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek iku malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya apa ora, Nduk? Wong nasib iki Gusti Allah nek gawe iki ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontone lo go iso nyawang ora iso foto Ora ya iso toh. foto. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono tok ya. Tapi lek Mas Julong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Iso. Dhewe mau urung cipika-cipuki. Ya Allah, iya. Iya ya Allah.
Ya Allah, engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku darah ngipi ta ya Allah. Nah sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya lati bener lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho yang. Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira wis duwe yang. Rapopo, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet mengucapkan apa hari Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. sedekah bumi. Di desa Menawan. Di desa Nawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Yes. Jadi malu. Jadi malu aja dikeike. Ketok mumpluk. Malu. Iya, aku jadi malu. Nggih. Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, Amin. menjadi desa yang lestari, Amin. guyub rukun, gemari pahlo jinawi, Amin. gotong royong, dan Amin. semua warganya menjadi kompak. Amin. Insyaallah semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insyaallah semoga lancar-lancar saja. Ku wedi aku suwi ra ketemu ya Mas. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pakde? Pakde. Aku diundang Pakde. Aku kok Pakde. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pakde. Sayang. Ya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transite teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Loh kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo salin ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok, Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak Nduk niki Iya, dalem. gandeng asmane Bu Kades itu Bu Tri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh ngaten. bebas. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Dibangun. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok kek iso demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Masih Jenengan, Mbak. nangkling cahya niraka Cair. Nunggu kene aja. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Yo nyandak duite Bu Lurah akeh kok. Nggih. ya Matur Allah. sembah nuwun Bu Lurah. Lho, Matur tenan. nuwun Bu. Lewat mereka Bu nggih, sampun Siap. nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh sembah nuwun Bu. Matur sembah nuwun Bu Lurah. Bu Lurah. Terima kasih banyak Ibu Lurah nggih, Allah. matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbo 50 gak. Iki lho, Cuk. Ngasto-ngasto mikrofon. Bu. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun, mboten. Nggih Bu ngeten. Lurah mboten badhe joget teng mriki. Ya. Nggih, Joget. nggih, ngentosi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata. Polsek dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito, Bu Nggih. Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas
Pak Kades Terban nggih rawuh menika Oh. Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Sembah nuwun. Sugeng Nah, Dalu. rombongan pati Nggih. ayam komplit iki. Nggih. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar. Halo lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo Pak Camat. Terus nggih, Mbak. Kenyakang saking dahat. Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Ya. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Iya, Malam hari ini alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Ini nek orang nanggap Sigit Channel ya. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. Nggih. Salawi nambang beksa wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak dadi kombuser. Dadi polisi saiki. Bapak Dedi Orang aku Kobuser. kok bruser. Ora iki kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki tutu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh, Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen sakleting Pak Igit. Sakleting sekolah ning Akpol. Nggih, terus tugas teng kene Polsek mriki, kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku, Bapak. Oh alah. Nggih. Ah iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Ki biyen jare mau maling tampar kok iso nganti dihukum iki apa? Lah rak niku lho Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabnya apa? Lah tampar iku cekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah taala. Amin ya Allah. Amin, panjenengan sehat selalu. Yes, Mbak Nur. Cici Bulurah sing budaya jogete Iya. luwes. Jekete apik wis pokoke duwe bulurah koyo ngene iki Ndak wis. rugi. Ndak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, bulurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti bulurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, ha. Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Nah, Kok iso? ya kan sehat. Oke, terima kasih Matur nuwun, bulurah. Bu Kadin terima kasih. Oke. Oke, mungkin Sama. apa Bu Kade sama Bapak ada permintaan? Weh, Terima kasih, Ya, Pak. Terima kasih. Bapak Iya, Polri ada Bapak. permintaan Ya, lagu napa mboten? Pak, Ibu, Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut, Pak. Terima kasih ya, Pak. Dedi nggih sembah. Niki Pak. napa lho, Pak, Pak? Ada permintaan lagu ndak? Ndak Ndak ada. Pak. Pak, Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. kok aku seneng nyawang bapak enek. Apa lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono, Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Nggih. Ora pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel. Nggih. Itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone LC ki apa? Polsek.
lembaga sosial. Sosial kok sosial. Lucu, lembaga seneng sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kades. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bulura. Oh, ngaten. Oh, sing pundi? Sini Kang. Sing daleme Kak Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng dalem. Nggih leres, Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula Pak wau Wito. tenggene kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kowe diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman nduk anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mawon wong kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok iso? Ape ana wong raup aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong anu dienggo. Tiga wawi. Ora. Ih, kok senengan. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ana sesideman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to? Nggih, Om. mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club CFC nggih sami nobar rawuh sedaya. Matur Nggih, nuwun. alhamdulillah. CFC Kudus Mas Utomo. Tomo, Wis nyepake. wau pun ngopen-ngopeni. Nggih, Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Malah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Pengedian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Napa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku, podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya ya. Oh iya. Pokoke ki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewekan ning dikancani. Sinten Pak Git? Karo Mbak Eni ya. Oh ya. Monggo Bu Eni. Eyang. Kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk. Ya sini sayang. Ngoyot nih kayak gedange ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa ayo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane Jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Git kok yo Niken karo Mbak Eni lah masih mendem yo milih Niken. Ya apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Ya karo wong waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Mah, emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Sampeyan yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dik mau digelemi kene terus demak-demok. Alah, Saiki. Sampeyan masa gelem karo laran ngene, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Julang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol nguri iki karo aku. Apa? Takon ana kecithoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk Niken terus nduk le bawa, Nduk. Iki Niken iya. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak iki. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. Kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan Niken kan isih bocah perlu Lho bimbingan. bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra mbok warai kat mak tok.
Syukur. Ngono kuwi lho wong Bimbingan tuwa. belajar nyanyi bariki arep apa Oh, iya. lirike ngono lho, Iya, kuwi bariki. bimbingan. Halus, iya enggak usah. Wayahe Mbak Ani kok. Iya, kepaya kene. Tuwek ra sadar. Mudiar. Piye? Amuk Mbak, amuk Man Mbak. yo. Wis aku wis Ngomong mau apa? suwi-suwi karo iki. Ning omah iki lho sayange karo aku jare. Ning omah sayang karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencela-menceli. Kok ora kena. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya, nek Perasaane lho. Jare Ora. sampean wis Padha-padha kisut. wedoke. Jare sampean wis kisut. Lah aku lho kisut, lha iki malah pipine diwiru. Omongan dhek sosise koyo walit. Soale-soale layu. Layu lho layu. Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono ya lara atiku Mas. Iku Astagfirullahaladzim. senengane cari iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Lah iya. Ati iki nang kene. Tak nggo mlaku rene ploro tok. Lah lah, lah. Atimu sepiro? Lara. Ya wis. Wis. Renon saya lho Pak Sikit. Jo. Canda Jo. Wah, ini lakon bunuh diri. Non sewu Pak Ige. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Pengedan. Bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Canda Jo. Aku lho cara ora mbayangno mbak-mbak iki bulurah mau genjong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku Aja. bunuh diri. Anjelo ki nek cendhek men wis bunuh diri. Ani. Ning endi Jo ini Jo? Ani, duka niku nuncep ketok-katoke, Pak. Ani ora pareng. Mu coba ketok katok endah sirane ngisor mau begagah ngene. Lah, ayo ora pareng yuk, mantuk. Ayo mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Ayo nano. Sing mesra kuwi karo Mbak ini digandeng, ya dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya. Rada kerih piye. Rai sama iki aku. wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora isa. Kaya cindil. Ra ngandel, ra ngak. Lah nek usung yo. Nusuk yo. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo Mbak. Nano. Alus manis nang sam make. Awak mesrane. Ati-ati luntumu. Untune kena apa? Nyantol susu. Nggih. Iki lho kamisol. Sik. Nduk Niken. Alah. Kene Nduk. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Ah iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke ra masalah. Iya, nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang bisa ya. Ape mangane kok angel Lah iya, kabeh. iku mudeng mbora. Ora usah irin, pokoke ora usah iri. Sesuk awake Aku dhewe tumbuk nek tumbasnya. pacaran tak tumbano sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Kenapa? Kita naik Mercedes Benz. Wah, Mercedes oke. Ayo, Limosin. Awake dhewe numpak opo, Mas? Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. Kok tosa to? Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Amerika, Paris, ke Hollywood. Awake dhewe ya aja kalah. Iya. Kok jalan-jalan ning Jekulo ning Gebok.
cedak-cedakan Iya tak pasar kesel ya, Mas, Kliwon. ya. Wah kok ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan yang luar negeri ora hotel sih gile ya. Hotel wis suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan kok setik-setik. Angel. Nanti kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Bintang 6. Awake dhewe nanti. Awake dhewe nggone pom bensin. Enggak apa-apa, yang penting berdua. Iya, bahagia, berdua ya. Mas Yon. Ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhaki julang kae urut ditembangke. Mambu lho, Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Dimpet mambu sik. to sampean. Nek Mambu apa, Nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to, Pak, ngesakne lho. Sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelen neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa Nduk? Mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Oke. Wes suwe. Ngesengkan kula Nyawang kene seweger, nyawang kene kaya roh grahana. Terus Ono lho. Sampeyan iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dienggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki sok dienggo tenan 50 e mlumah kok, Pak. wirega apa lho jane? Sego kucing. Kok kucing, Nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki si pod. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem iki elek, ojo ora usah marahi. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Si podang. Ya kowe jok sing nembang kowe coba-coba kowe gater-gater. Wis, Coba-coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang to. Golek. goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marahnya apa to? Wis tuwek Mulai aku karo mangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh. Tae wangi. Syukur biar. Ngono, entekno patimu piye? Maksude aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. Pito. Pita ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pito. Jenar. Jenar. Hayalah sholat. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi dilateni ngono ya Iya iya. bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bengah engatiku Awake dhewe numpak tosa ya. ben mengko keslulupen piye Gak numpak apa-apa. tosa Iki wis biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja mbok tepuk ngene. nyanding bisa Gaya. mengko lek panggah hekeran ning polsek apa piye Syukur. rumangsaku kok kene wong nyanyi Iki lho apa angel nggak kandanane iki lho tuwek digawe? kandanane angel tra ya opo piye. Tuwek adarane. Wis tuwek kok Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Menengae. Menengae apa? Sing ngakon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing iki ngakon sapa? iki wong loro mulai Pak aku sing mulai mulai tenan lho aku ki Golek kesempatan. Hah, aku bareng gendong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng nek ngidu.
Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Kok dulur piye? Tak gendong adek kowe ngidu kancam. Lho. Nah, Nah, Oh, Mbak, embe purik padha rono, ae. embe purik rono. Embe purik rono. Jo. Wih, Jo sijine Jo. Sijine Jo. Sini Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamat ke Jo iki. Modar wis. Putar. Bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Oh, iku netok ya apa? Kok yo iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. So apa nih iso gendong niken? Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing genjong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kadek Senin Kemis. Yo alah. Alah iki. Kok yo ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ha ditelase. Nano. Nyanding bisa dadi tangga Podang Kuning karya Pak Darno. Ayo. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Nggih. Uga ora lali weh dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Salam kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya. Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Pak Mbak Niken nek nembang Jo. Oh, res ra ono apa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Iki. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa Napa nggih, julang Pak Ikit? kandhanono? napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggerake 2 dina niku serak. Biasanya kan penyanyi kan ndak oleh maam sing adem-adem ya toh. Contone. SS ngono kuwi kan ndak boleh boleh. gara suarane sering ya Oh, toh. iya. Apa meneh maam sing panas-panas ngono Ora kuwi. malah ya ora oleh. Ndak oleh Contone lek apa? aku malah ndak oleh maam panas. Contone gak untuk mam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. terus? Malah aku ki biasane maam sing adem-adem. Contone apa no? Ben suarane jernih. Jernih. Heeh. Gorokane resi. Nah. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Kok jenenge kumkuman. Kungkuman. Nah. Sama jajal tuh jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kayak martabak cuma rontok jembar. Heeh, rada jemek-jemek Iya, piye iya. ngono. Yuk sesuk coba kowe sik ya Jo, nek enak aku kandhani. Niku jenenge nek sempak enak aku kemamel. entekno kabeh. Nggih, nggih. Enak entekno kabeh. Wah, jan wah iki mau wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Menawan. Mbak Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, somen kelas. Soben nek kuliah Wah, kuliah nggih 2 mene, Pak iki. ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Hit. Ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane sing damel, Pak Ikit. Mas Secang. Mas Risang. Mas Risang. Risang. Oh. Lha memang malah enek sing ngomong sun gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang. Oh, iki lagi viral ya, Nduk. Kunjuk sinten mawon, Nduk Niken, ayang-ayang. Sedayane mawon.
Sedaya, Bu Lurah khususnya yang para tamu VIP. Oh injih. Iya. Dan seluruh warga yang sudah hadir di sini maupun di live streaming juga. Iya, Cayu. Nanti rencana tahun depan Julang akan nanggap Campursari Mayangkara di Gitu. rumahnya. Iya, alhamdulillah. Urunan kalih Pak Igit. Acarane nopo, Pak Igit? Anu, Niku Julang meh digawe mantu. Ji. Oh, anaknya Pak Julang. Iya. Anake dokter lho, Nduk, niku, Nduk. Oh, Milo. Le ambak rupane kaya cok bakal anake dokter. Tapi anaknya sukses nggih. Sukses. Alhamdulillah. S2-nya. Dokter apa? Dokter apa? Khusus dokter dalam. nggih. Nggih. Oh, spesialis dalam. Spesialis dalam dadi ana kanker, ana anu niku jero-jero pokoke. Oh. S2-ne teng Singapura. Niki dinas ning Fatmawati Jakarta akan ditarik ke rumah sakit Singapura. Iya, Oh, sudah. Iki tenan, Nduk. Kuwi anaknya sampean. Anake Julang. Mas yo pakane kaya Lah botol tapi kok impus. bapaknya kok koyo ngene, Lah, Pak iya. Igit. Biasanya kalau anaknya sukses kan. Kafe muni kaya ngene langsung enduk madhep langsung bapaknya kok ajur ngono. Ya Kak, biasanya kan kalau anak sukses kan orang tuanya kan dilarang untuk bekerja, biar anaknya saja. Lah, Oh, tapi kalau sama ini kok- spesial anak saya menyuruh saya bekerja terus kok. Ayo bekerja terus. Oke, ya. Iya, wis bejamu so Ya, anakmu ya, dadi ya, dokter. ya, Nggih, Pak Ya, Igit, Pak ben Igit. ben sing Ya, otopsi semoga kowe ya. menular. Malah dia ngotopsi iku cita-cita. Semoga menular. Amin. Lu menular apane kok ya? Lah menular menjadi dokternya. Oh iya, amin, amin, amin. Iya. Lagunya Ayang-ayang. Iya, Oh. ayang-ayang. Coba kayak apa? Ayang-ayang Duet ya bersama Mas Sula. Niken Salintri. Pak Igit bisa lagunya? Aku tidak bisa, bisa sedikit-dikit tapi. Iya. Iya, Ya. Tapi malam setetek-setetek hari ya. ini spesial katanya. Setitik-setitik kok setetek-setetek. Setitik-setitik. Setitik. Spesial malam ini Mbak Niken mau menyuguhkan ayang-ayang untuk Iya, warga iya. menawan. Habis sayang-ayang nanti sudah apa lagi Pak Oh Igit? nanti Mbak Niken duduk dulu. Oh, duduk deketi enggak Sige. eman-eman Pak Igit. Oh enggak, biar kamu biar minum sebentar. Oh gitu. Kamu engkau saya itu kalau minum itu tambah serak loh Pak Igit. Oh ya jangan minum berarti. Oh, iya. Wah, Makan gak ada nasi. bahasa kamongko itu ya. Wah, lagu dewa-dewa. Ayang-ayang kok dewa-dewa. Nggih ayang-ayang. Wah lagi ngehit iki ya. Nggih. Tujune kok Cakra Ningrat siap nabuhi ayang-ayang. Wah, cakrannya selalu terbaru niku mesti melu. Update. Update. Wah. Nggih paling anyar Oh, nganti iya. paling kawak wis. Wah iya ya. Bengi iki ya ditunggoni Cak Kancil bareng. Makasih ya Mat Kancil ya. Iya, nggih. Ya tekan kene bareng ya adoh. Nggih. Cak Kancil karo Cak Joyo gurine ya. Iya. Iya iya. Coba iki presiden sing nganu, Jo. Sing pundi Pak Igit? Sing saka Blitar, Jo. Oh nggih, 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 nggih. Slendro songo papit, slendro songo. Wah, iya. Nek mau Mbak Niken, wah Saniki Mbak Yosi. Oh, sing saka Blitar, Blitar. Ning nong mama 666 yo. Copotan nelongso jamane jaman rekoso. Kudune rasa ngote, ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulat aja batang yen dikongkon yo sing Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbo Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye karakter karo Niken beda ya? Beda. Niken iki lemah teles sembarang dengah pantes. Lah iki Sing iki yo lemah ketiga iku gempal kabeh. gempal. Angge wong piyayine lah. Yes. Ini aja nyepelekke jenenge wong kasar iki ana pentingane dhewe-dhewe. Nggih ta Pak Igit. Lah nek kerja bakti terus ana omah kobong ya sih sing iso merantasi gawe. Nggih, lah nek omah kobong kerja bakti, lah nek ana wong mati kon ngedusi. Oh iya, Apa iya, ora Pak. urip meneh mayite. Kok iso mayit urip neh iki piye? Tapi yang Kan secepet toh, jarane lek memakamkan jisim itu harus secepatnya, masa Secepat. nunggu suwe-suwe. Gek- Gek nyapa lo dinteni suwe-suwe. Wong yo wis Umpamane meninggal, kan yo gek ngedus. ndang sowan Gusti, Ma- dipacaki sing apik. walah. Ngomong kok 12-an. Lah ngedusi mayit ki duelane lah nek banter nggon bangkean apa ora keri mayite. Aja ngono. Ora ijen Mbak Yosi karo Mbak Deni. Oh, ini gangsaran ro. Ayo, ayo Den. Ayo.
Woi. Woi. Tak tak de. Disetop. Setonop. Dadi ya. Iki ape dadi ta nyetop to Pak iki. Yo. Request saking Pak Parwito. Napa menika? Mbak Yosi kalih Mbak Deni. Deni. Mereka request gerajakan Banyuwangi langsung, Wih. Bro. Asli niku nggih. Asli. Heeh. Bapak Suparwito matur nuwun menika kakakipun Bu Lurah. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Kok bar iki lagi Mbak Niken Salindri meneh. Niken ben ambekan sik. Oh iya. Menggeh-menggeh ngatur napas. Menggeh-menggeh ngatur napas. Nggih. Disimak saka Taiwan barang Mbak Ira sembah nuwun Mas Irwan Jaken Pati. Ya Yusuf. Pak Kades Wulu Tengah. Nggih. Coba mumpung sing nyaron handal-handal kabeh. Weh Tak delok mau alah narepke capinge apa ngambang no. Lho gamelan lo kono nonton lho Pak niki. Gamelan lo kono. Nonton lho Pak niki. Ngambang ora ketabuh. Handal jepit. Konggone swarga. Mbak Deni ngundang nganjuk. Karo Mbak Yosi Blitar. Walah ameh kaya lagu etan tenan. Jawa Timur gudangi pesinden. Nggih. Nduk Niken Kediri, Mbak Yosi Blitar, Deni nganjuk. Jawa Timur. Jawa Timur. Jawa Tengah. Yo kalah karo Jawa Timur perkara sinden ya. Nggih nek perkara sinden. Coba ganti Nduk Niken Salindri. Nah, wis ben wis istirahat sawetara ben anu ambekan. Jumeneng neh. Kontrakan. Ning nong nong padang bulan ning pasisir Banyuwangi. Padang bulan kowe ngopo aja? Nek menawa ditabuhi. Kete kanca-kanca wis males nabuhi kowe. Kowe mbok sekali-kali ganti nabuhi kanca-kanca. Oh nggih. Ya pirambara kowe nanggep cakraning rat klenengan ning dopomu ngono piye. Ayo ngalih nggon. Sapan prei cakrane rat iki? Angger kowe prei aku ya prei ayo. Ning nek mergawe aku tetep prei. Yo ora kok bareng kok ya. Oh nggih. Gawan kok ya. Kapan iki kapan do prei ayo genteng ndopo ya. Sesuk aku prei. Dah masak. Nek ngono padha. Nggih. Menika nganu Nduk niki ana request pujaningsih. Nggih. Pujaningsih Jo. Oh, niku nggih termasuk lagu ngehit Pak Igit. Oh iya ta? Nggih. Engko Nduk niki kan yo ben nembang laguku. Oh, sakarepmu. Ya. Niku mendinten kula nekne lho pemikir. Oh nggih, kula nggih nyetel mayang. Langsung jenengan badhe nggekne kula lagu. Kula antosi lho ket sakniki. Oh iya, sesuk dadi lho. Nggih lagu kaya nglempit sarong sesuk dadi. Lho, ahline kok aku. Sebenarnya kok nggih lagu, nggih perkara sesuk dadi. Lah ya. Perkara sing apik. Sing apik. Perkara kabecikan. Milah-milih nggih. Nggih, niku pujaningsih. Malam hari ini kanca-kanca UMKM menawan bae do tumplek-plek muga-muga laris kabeh. Amin. Nggih, deh. Ki muga-muga dadi agenda rutin pendak tahun wayangan ini terus. Leres Pak Igit. Sing mayang aku karo Cakraning Rat bintang tamune Mbak Niken Salindri. Amin. Lah kula. Ya urung mesti dagelane sing lanang sogo tak ganti. Oh alah. Heeh. Mergo nek sing lanang ajeki juarei ya, Cak. Nggih bener. Muga-muga lah ya dalange aja genti nggih Pak Igit. Aja. Ora tetep kaya tetep katut. Nggih. Ora ketang pelawake sing lanang ono liya tetep katut tak kon delok kuwi jo minimal. Yo penggembira iku penting. Penggembira. Sukses.
Pancen sing ngendang iki ngecelikke sing balung ngono. Jeng dikira jeng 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 ternyata ora. Tujune kok narik ngene tangane. Atau ndang Tujune kok pas keram dekne. Ora kecilik dekne. Nggih. Yo kuwi sing videone viral Mas Rangga sing nyeklekke Dembung Wilah 6. Wah, sing nonton ana 89. Terus bar ngono ingah-ingih. Ora kuwi stok wilahku ning omah kae dadi anggere coklek terus dipasang neh ngene iki. Maksudnya tak jukukne gamelane awang tak pasang ngono. Dadi sok ben nggone awang kari nemu remukan kabeh. Iya. Iki nganu Jo. Nggih. Niki kan 2012 wis nembang laguku Sakarepmu. Oh. 2012 berarti cek Ini cilik. kan ala-ala isih bocah sampeyan semono. Heeh. Saiki ya sih bocah. Oh iya. Bocah gede biyen bocah cilik. Nggih. Aduh, ayo sukses selalu lagi Amin, naik daun. Jaranan duwe campur sari duwe. Oh, Jolang wis rasa-rasa nduk mantune nanggap campur sari Mayangkara. Mayangkara. Oh, heeh. Koro Pak iki Kara. Koro ki jaranane. Oh, jaranane Mayangkara. Mayangkara. Campur sarine Mayangkara. Aduh. Campur sarimu jenenge apa, Jo? Kula ngantek lali Pak iki. Mergo suwe ora tau tanggapan nganti lali ya. Kula ngantek suwe ora tau ngurus ora dadi lali ya. Ini melu mayang wae ya. Nggih. Mayang wae. Kapan-kapan. Oh iya. Iya ki lagu Made in Rembang. Judulnya Sakarepmu. Kuwi karyaku tahun 2012. Walah niki pun pirang tahun berarti Pak? Wis 13 tahun kepungkur. Pun diulang tahun nih Pak iki. Oh iya, tak sumetke bediyang. Ya, Seling ta, Nduk? kelingan Insyaallah. daya ingate apik. Coba. Iki nek salah lirike pripun no mikir? Mboten napa-napa. Dituntun karo kanca-kanca. Mboten napa-napa ora masalah. Wis anggere lirik Mbak Eni Mbak Yosi, Mbak Imang wis dadi. Dadi lirik-lirikan nggih. Dadi lirik-lirikan. Iya. Dasare sing ngendang yo lagi brai. Ngeri. Kayak nengkar-nengkare karep Pak iki. Drijine kuwi ora gur 5-5 aja. Lho. 11. Lah. Agak nengkar-nengkare karep niku. Wah, wis pinunjul. Lah. Perkara geguyan ku sambungun gara-gara ya, Jo. Nggih, Bapak. Iki mbacutke lakon. Oh, ngono. Enak apa, Mak? Cawe sesaji mundak nampa duka tak derekke ya, Mak.